Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Ba'du faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa yajibu lahu ta'ala al-wahdaniyah. Pengen saya jelaskan bahwa wahdaniyah nggih niku artine napa? Esa niku nggih ora ana saingane, ora ana sing madani. Dalam apa nggih? Ayo delok-delok wingi apa dalam apa? Esa dalam zatnya, kemudian dalam sifatnya, terus dalam tindak tanduk atau af'al pekerjaannya. Ya, dalam zatnya, esa dalam zatnya artinya apa? Ndak ada zat, nggih, mboten wonten zat saliyane Gusti Allah sing madani zate Gusti Allah, mboten wonten. Kemudian wahdaniyah atau esa dalam sifat, ora ana sifat saliyane sifate Gusti Allah sing madani napa sifate Gusti Allah. Ya senajan secara penamaan kadang podo tapi esensine atau maksudnya nggih iku beda nggih. Ya ngoten. Terus tidak ada pekerjaan nggih selain pekerjaane Gusti Allah, artine pripun? Artine ora ana muasir, gak ana ya sesuatu sing memang punya pengaruh sing hakiki ya taksir sing hakiki nglabeti sing hakiki kecuali adalah Gusti Allah. Ya. Pengenane tak contohno kapan ana wong nggih mateni wong liyane, hakikate sing mateni memang secara zahire wong iki sing mateni, tapi hakikate sing mateni adalah sinten? Gusti Allah. Ana wong ngeki dhuwit ning wong liya iki sing ndelok secara zahire sing ngeki rezeki iki ya wong iki mau, tapi hakikate adalah Gusti Allah. Kemudian ana peso nggih iso mbelah buah-buahan misalkan. Iki secara zahir pesone iki sing mbelah buah-buahan, tapi secara hakikate adalah sing memberi taksir. Ya, sing memberi pengaruh iso terbelah iku mau sinten? Gusti Allah. Kemudian ana api iso bakar. Nggih ana api iso bakar. Ya, memang secara zahir adalah api ku sing bakar, tapi secara hakikate sinten? Gusti Allah. Paham? Ya, soalnya kadang ana api tapi ora iso bakar. Contohnya napa? Contohnya Nabi kisah Nabi sinten? Nabi Ibrahim. Nggih, contohnya Nabi Ibrahim. Nah, iku wis meh dibakar wis di iku no, tapi ya geni ora iso bakar dengan zatnya sendiri, ndak bisa. Ya. Ya, sing bakar adalah Gusti Allah. Ya, begitu pula ana wong nggih dibacok ya gak mempan. Ya, karena hakikatnya sing memberi taksir bukan pesone tapi Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Yes. Nah, kenapa kok iki saiki ya dalile sifat wahdaniyah utawa dalile sifat maha esane Gusti Allah niku napa? Ya, iki dalile. Nggih. Dalil napa sifat wahdaniyah Gusti Allah. Apa? Izlau kana ma'ahu mislun au mu'assiron lama kana wajibal wujud. Adalah jika ada selain Allah yang menyamainya atau ada mu'assir itu ya sesuatu yang memberi pengaruh secara hakikatan ya mu'assir itu atau ada mu'assir selain Allah, maka ya Allah tidak
jadi wajib wujudnya. Tidak jadi napa wajib wujudnya. Karena pasti butuh terhadap zat yang mentaksis atau menjadikan beda dengan perkara yang menyamainya baik secara umum atau secara khusus, dan itu mengharuskan Allah hadis, dan itu mustahil ya, hadis dan itu mustahil ya. Rungokno seandainya ya ngeten, seandainya kok Gusti Allah niki iku ana saingane, ya iki pengen nunjukno sifat pengen nunjukno kemustahilane nek Gusti Allah niki mboten napa wahdaniyah nggih. Ya pengen nunjukno iki bahwa Gusti Allah niki gak mungkin gak wahdaniyah. Ya gak mungkin apa gak wahdaniyah, mau tidak mau harus wahdaniyah. Dalil apa? Rungokno. Nek ana selain Gusti Allah, rungokno ya. Nek ana seandainya ada selain Gusti Allah, nggih, sing padha iso nyaingi Gusti Allah atau bisa memberi taksir, bisa memberi pengaruh yang secara hakiki, nggih. Ya selain Gusti Allah iku mau, maka ning kene iki iso dibayangno ana dua pangeran. Nggih. Dibayangno apa ana dua pangeran, ana dua perkara sing ya madani mbah, ana dua perkara iki Gusti Allah sing madani. Nggih. Terus nggih sing jenenge pangeran iku pasti nggih, sing jenenge pangeran itu pasti napa jenenge mbedani ambek sing liyane, pasti niku. Sing jenenge pangeran iku pasti napa mbedani karo yang lainnya. Ya pasti beda nih kekuasaannya secara mutlak, nggih. Terus badhe niku kehebatannya secara mutlak. Ya pasti iku. Ya, ora kaya manusa, nek makhluk ngene iki gawe apa-apa ya, iku pasti butuh hawean kanca. Ya pasti butuh sing bantu. Tapi nek sing jenenge pangeran iku kekuasaannya secara mutlak. Ngono wis. Seandainya ana Gusti Allah kemudian ada muasir yang lain sing memberi pengaruh secara hakiki yang lain, utawa ana Gusti Allah ana zat sing liyane, nggih, ana zat liyane sing madani Gusti Allah, maka iki ya engko konsekuensine iki Gusti Allah iki mboten wajibul wujud, nggih, wujude niki mboten wajib. Lah Gusti Allah kok wujude mboten wajib? Iki perkara mustahil mboten? Perkara sing mustahil. Kenapa kok gak wajib wujude? Iki rungono. Ya tidak jadi wajib wujudnya. Kenapa? Karena butuh ya terhadap zat yang mentaksis. Zat yang mentaksis. Tak kasih contoh ngene, jadi mentaksis ngene. Mentaksis itu mengkhususkan, memberikan kekhususan. Iki mau pamane ana Gusti Allah terus bariku ana perkara liya sing nyanyi Gusti Allah, ngira. Ya. Lah iki kenapa kok ngene? Kenapa kok sing dadi pangeran Gusti Allah? Kenapa kok gak liyane? Nggih, kenapa kok sing dadi pangeran Gusti Allah? Kenapa kok gak liyane? Gak sing memberi taksir iku misalkan. Artinya iki kok ana sing lebih unggul. Nggih. Ada yang disifati Gusti Allah sing lebih unggul. Sing ngunggulna sapa iki? Lah engko ana zat liya sing mentaksis, mengunggulkan Gusti Allah daripada sing liyane iki. Nah, kok ngene iki ya mustahil padha ae. Berarti Gusti Allah iki butuh mukhassis. Nah, Gusti Allah butuh mukhassis, berarti Gusti Allah niki
napa jenenge perkara sing baru. Perkara sing baru. Nek Gusti Allah perkara baru iki ya mustahil. Paham? Contoh sing ngene contoh. Tak kasih contoh iki sing gampang. Sampean iki makhluk ya. Sampean nduk mbiyen pas gak ana. Nggih. Antara wujude sampean ambek gak wujude sampean. Iki ngerti timbangan ya, iki contohnya timbangan iki. Ya, iki timbangan ya. Ya, antara wujude sampean ambek adame sampean, ora onone sampean, nduk biyen kan imbang. Sampeyan sadurunge gak ana, ya ono, sadurunge ana. Pas jaman nduk biyen niku. Iki wujude sampean ambek adame sampean terus, iki kan imbang. Artinya ngene, ana kemungkinan sampean beri wujud. Ana kemungkinan saiki sampean pol dina kiamat iki adam terus, ora ana terus. Imbang mboten? Hah? Imbang mboten? Sadurunge sampean ana lho. Imbang mboten? Imbang. Iki iso wae besok sampean wujud, iso wae besok sampean tetep ora ana terus. Iso wae. Ya, iso wae Gusti Allah gak nyiptakno akmal pol besok dina kiamat iso wae nduk biyen. Paham? Paham mboten? Sampai sini paham mboten? Imbang nggih mboten? Antara sampean besok bakal wujud utawa adam terus pol dina kiamat. Imbang mboten? Imbang, nduk biyen imbang. Lah terus akhirnya sampean wujud. Nah, akhirnya sampean wujud. Lah iki kok ngene iki lho, ana sing mentaksis. Ada yang mentaksis. Artinya napa? Wujude sampean iki diebotno sehingga wujude sampean ngalahno adam sing terus iku mau. Mungkin kemungkinannya 50% kira. Akhirnya sampean wujud. Berarti sing sisi sing wujud niki ngalahno sisi sing adam. Lah sing dadekno iki wujud sapa? Ya iku Gusti Allah. Yang mentaksis iki adalah Gusti Allah. Paham? Sampai sini paham? Paham mboten mentaksis? Paham mboten? Mentaksis paham mboten? Nah, lah sing mentaksis sisi wujude sampean niku adalah Gusti Allah. Makanya sampean dadi wujud, ya sampean wujud. Seandainya kok misal Gusti Allah luweh ya menangno sing sisi adame sampai saiki pol bisa dina kiamat ya sampean ora bakal wujud. Sampai sini paham? Sampai sini paham mboten? Iku jenenge taksis kaya ngono kuwi. Ya sing jenenge taksis ngono kuwi. Lah balik neh teng mriki. Seandainya mungkin ana nggih ana misal Gusti Allah terus bariku ana zat liya. Nggih ana zat liya sing madani Gusti Allah atau ana zat liya sing duwe taksir selain nggih Gusti Allah iku mau. Ya. Iki kok seandainya kaya ngono kuwi berarti nggih iki kok Gusti Allah iki butuh mukhassis. Ya sing nguatno ya sisine Gusti Allah iki daripada sisi sing liyane. Nggih. Lah kok ngene iki berarti nek butuh Gusti Allah butuh mukhassis, berarti Gusti Allah niki napa? Hadis. Nek Gusti Allah hadis niki mustahil. Maka iki konsekuensinya iki adalah mustahil. Paham? Paham mboten? Paham mboten? Tak beline. Ya, seandainya Gusti Allah duwe saingan. Ya, rungono beline. Seandainya Gusti Allah iki duwe saingan, duwe napa zat sing madani Gusti Allah utawa zat sing mentaksir, memberi taksir, memberi pengaruh secara hakiki. Nggih. Ya, ana zat sing memberi pengaruh secara hakiki selain Gusti Allah. Iki berarti mau nek kaya ngono kuwi, andinya kaya ngono kuwi, andekan kayak gitu, iki kan imbang. Nggih mboten? Imbang, awal imbang. Lah, engko Gusti Allah iki nak mosok Gusti Allah iki padha mbek liyane. Kan gak mungkin. Lah iki berarti butuh mukhassis. Nggih napa butuh mukhassis. Akhirnya mukhassis iki butuh mukhassis yang bisa mengunggulkan Gusti Allah daripada sing liyane iku mau. Lah kok ngene iki padha mustahil. Kenapa? Karena sekabeh perkara sing butuh mukhassis iku pasti hadis. Hadis iku apa? Perkara sing napa anyar teko, perkara sing baru, sing asale gak ana terus dadi ana. Nah Gusti Allah hadis iki perkara sing
mustahil. Maka nggih ya Gusti Allah kok mboten gadat sifat wahdaniyah, maka iku nggih mustahil. Ya, maka ya Gusti Allah niki wajib punya sifat napa wahdaniyah. Wajib punya sifat napa wahdaniyah. Yes. Nah, delok niki kene, delok niki kitabe delok. Niki kitabe. Wa yajibulahu ta'ala al-wahdaniyatu. Ya wajib bagi Gusti Allah sifat wahdaniyah. Wahdaniyah iku la mislalahu fi dzatihi, ka ono padane bagi Gusti Allah dalam zatnya, wala fi sifatin min sifati, juga bukan tidak ada nggih yang madani Gusti Allah dalam sifat daripada sifat-sifatnya, wala mu'assira ma'ahu fi fi'lin minal af'al, dan tidak ada zat sing memberi taksir secara hakikatan ya bersama Gusti Allah iku mau dalam satu pekerjaan. Artinya napa? Ya sing nyiptakno ya memang Gusti Allah tok, ora ana liyane sing padha memberi taksir ning kono kuwi. Ya. Nah, iku wahdaniyah maksudnya ngoten. Kenapa? Iki dalile. Idzlau kana ma'ahu mislun au mu'assiron lama kana wajibal wujud. Seandainya ya kenapa Gusti Allah wajib punya sifat wahdaniyah? Karena seandainya Gusti Allah niki duwe saingan, duwe napa mau zat sing madani Gusti Allah nggih, utawa ana perkara liya sing padha memberi taksir. Ya, seandainya kaya ngono kuwi lama kana wajibal wujud, Gusti Allah iki ya dadine mboten wajib wujude. Ya. Dadine napa mboten wajib wujude. Seandainya kaya ngono kuwi, seandainya gak ana wahdaniyah, maka Gusti Allah gak wajib wujude, dan itu mustahil ya. Ya, kita sudah di awal sudah jelaskan bahwa Gusti Allah niku wajibul wujud. Wajib wujud. Jadi artinya wajib wujude pripun? Akal gak iso nerima nek Gusti Allah niki mboten wujud. Paham? Ya. Kenapa kok gak wajib wujud? Ya, kenapa kok ora wajib wujude? Ya, seandainya kok ora ana wahdaniyah mau, maka Gusti Allah mboten wajib wujude. Kenapa? Lihtiyaji hina idzin ila ma yukhassisuhu bima yamtazu bihi amma yumathiluhu umuman au khususan. Kenapa kok gak wajib wujud? Karena pada saat itu nek ana nggih ya perkara liya sing madani Gusti Allah utawa ana muasir liya sing ya napa jenenge selain Gusti Allah iku mau, maka Gusti Allah pada saat itu ya niku butuh kalehan sesuatu perkara liya sing mentaksis Gusti Allah dan mengunggulkan daripada perkara liya mau. Ya, daripada perkara saingane iku lho, daripada saingane iku mau. Ya, nek padha loro-lorone jane kan imbang, hukum asalnya kan imbang, nggih mboten? Ya, nek ana dua perkara ya, iki padha-padha memberi taksir misalkan. Iki jane kan imbang. Lah, mosok pangeran kok imbang ambekan iki ya gak lah. Ya, akhirnya apa? Iki engko butuh ambekan zat sing mentaksis. Artinya lebih mengunggulkan Gusti Allah daripada perkara iku liya. Perkara liya iku mau. Nah, butuh maring mukhassis niki iku padha ae niki adalah ya hadis. Ya butuh mukhassis niku hadis sesuatu. Semua perkara sing butuh kalih mukhassis iku hukumnya adalah hadis. Satu ya. Semua perkara yang butuh mukhassis adalah hadis. Hadis iku apa? Sing asale sadurunge gak ana dadi ana iku hadis. Aja hadis ya, nek hadis iku hadise Kanjeng Nabi. Nek hadis iku perkara sing baru. Artinya apa sadurunge gak ana dadi ana. Paham? Ya contohnya apa? Kula sampean iki kan butuh mukhassis kabeh. Nduk biyen nggih. Nah, asale gak ana. Ya. Ana nek kita ke depan utawa ora ana terus pol dina kiamat iki imbang. Nah, akhirnya dadi ana. Berarti iki ana sing luwih ngebotno, ana sing mentaksis. Ya. Maka kayak ngene iki berarti kita ya hadis. Paham? Lah Gusti Allah kaya ngono kuwi. Seandainya ana saingane, nggih, seandainya ana saingane, janjane hukum asalnya kan imbang. Lah terus iki mesti butuh ambekan zat sing mentaksis
sing luwih ngunggulno Gusti Allah daripada perkara liya iku mau. Nek butuh awakmu khusus maka hadis. Nah, maka kabeh iku mau karena ya gerete ning ndadekno Gusti Allah hadis maka perkara iku kabeh mau mustahil. Paham? Paham mboten? Ben ini ati mriki. Lihtiyajihi ya, nek Gusti Allah niki kok wonten ya padane utawa ana muasir saliyane Gusti Allah, maka Gusti Allah niki mboten wajib wujude. Kenapa mboten wajib wujude? Lihtiyajihi naidzin ila man yukhassisuhu bima yamtazu bihi amma yumasiluhu umuman au khususan. Kenapa? Karena pada saat itu Gusti Allah butuh maring zat liya sing mentaksis Gusti Allah, mengunggulkan Gusti Allah nggih dengan suatu perkara sing bedani ambekan perkara sing nyaingi mau baik secara umum atau khusus. Wa dzalika yastalzimul hudusa wal ajza'an kulli mumkinin. Nah, nek butuh ambekan perkara sing mukhasis iku mau nggih, maka iku hadis dan dadekno ora mampu. Orang mampu angkul mungkin dari setiap semua mungkin ya, maka kok ini mustahil. Nah, konsekuensi yang ngarah ning mustahil maka itu hukumnya adalah mustahil. Paham? Maka iki hasilnya adalah bahwa Gusti Allah niki adalah wajib punya sifat wahdaniyat. Ya, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.